Ana sidike ojek online sing jalani wilayah kota Cirebon nyambut baik kebijakan sing dicukut Presiden Indonesia mengenai anek kelonggaran cicilan atau kredit lan ringanaken bunga sampai setahun lawase. Salah siji kanggo jaga ekonomi masyarakat pelaku usaha cilik ning tengah situasi virus corona. Kondisi mudune penghasilan dirasakan pisan ning ojek online sing biasane sedina rata-rata bisa oli penghasilan 150.000, tapi pas ana himbauan kanggo nyegah corona, ojek online cuma oli kisaran ning sor 50.000 bae. Salah siji ojek online ngakui, penghasilan sekin mudun drastis, angel pisan kanggo bayar cicilan sepeda motor setiap bulane kanggo usahane. Bari anak kebijakan sing presiden diharapaken sarate beli gawe angel. Diharapaken kebijakan sing dicukut presiden sebelia bisa ngeringanakan beban para pelaku usaha cilik supaya pelaku usaha cilik tetap menuhi kebutuhan ekonominya. Husein Sadra, RCTV, Cirebon.